kowe njaluk apa Raka tak tetepi kandaku Siadi kowe njaluk apa waton ora njaluk tumuruning lintang lan rembulan kowe aja njaluk lintang kairuanu kowe njaluk tiknet ae malah tak wenehi Kakang. Kula nyuwun tumurun ing Aji Pancasena reksaning bumi kakang Subali. Waduh. Oh. Wah. Kagat resang kapirang Binangkul kinempet kapet Dosang retnaning bawana yasi tukang warangati yasi tukang nesing bias yasi tukang kudu kering teko dadak melu iya nadyan abot panyuwun bakal tak pinangkani Yayi pengakno gua garbamu tutupen baban hawa songo endi talingamu ingkang tengen pun kakang bakal misik Aji Pancasena saning bumi marang Yayi Dasamuka Tadyat risang kabirang-irang bol kinempet-tempet dosang retnaning bawana yasi tukang lalangati yasi tukang kudu kering pasangin kita gones wicarane Resi Subali arsa misik Aji Pancasena reksaning bumi Mateng Alendra Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka Prabu Dasawadana Suralaya geger para dewa padha bingung-bingungan saya badhe makantar-kantar kamurkaning Dasamuka Sasat jagat bakal diemperi lamun nganggaduh Aji Pancasena reksaning bumi langit kucem kucap Pauta ingkang ana ing antariksa teja manter hanya dolanang. Ana cahya hanya dolanang. Cabang bayi putra Bathara Wisnu. Ingkang patutan kalian Bathari Pertiwi tanpa ringo manjing talinganing Sang Dasamuka ingkang tengen. Nyarengi Resi Subali miwiti misik Aji Pancasena reksane bumi cabang bayi uga kinudrat wenang hanggadha Aji Pancasena reksaning bumi dupi wis para Resi Subali misik Aji Pancasena teja mijil saking talinganing Sang Dasamuka badhe kaget kang sami wringal